Nami kula aja kluduk. Kayak nonton Jojo. Lho. Kok gene lho Pak Sigit kowe ngripta piyambak kok iso. Kayak ngono. Tak kene ya. Sing penak to? Penak, sembarang lagune ora kudu kuwi. Jenengmu aja kluduk. Apik kuwi wae. Keduren. Kowe tak jikoke nada tinggi. Lah ola. Aku mbosok pindah nggonmu kene ketularan alek ya. Aja diudu. Ayo sakmono lara sakmono iki kasih ya ning kentongan. Ya ngerti aku nek ketoprak. Ya tapi lek sing digawe ketoprak kene iki lak kentongan lanang. Lah iki sing tak gawe kentongan wedok. kok iso? Lho. Wong edian. Gore-gore. Sunggonmu kene ora melicet kabeh. Aku tak duduk mesti mbok suwun to. Iya. Roh ae kowe. Iya ting aku. Ya dok melek. Suwi ayo nun sewu kula nggawa dagelan cap telek niki. Kuwi kakangmu apa adimu? Lah masa jenengan mboten ngertos to. Satria piningit. Wow. Satria piningit saking belik. Nggih, satria piningit. Saking belik nopo belek? Ngomong to, dandanane yo padha kok iso. Ngomong ngono. Ora bagus iki. Dagelan bagus sih. Lah wis mbok entekne omongane. Ya bukan karena dihabiskan, tapi paling tidak ki masyarakat ki kepiye Lah ngono. iso omong akeh no apa omong apa lho. Ya nek dianto cilikan wong loro ki ning belik. Nggih. Nggih, Mas Jo Klitik Jo Kluthuk ni cilikane teng belik. Belik Pak, mbiyen profesine alang-alang. Wah, nggih saestu menika. Wong menika keluarga ketoprak. Keluar leres, Pak. Wow, berarti mau ketemu Indra bareng lho. Mbon niki tenggene belik niku perumahan niku dulur kabeh niku. Dulur kabeh. Kula bengi niki ra bayaran. Sebabe? Entek gini gali wong sak perumahan niku. Lah ya kudu ngono. Wong niku kaya Pak Santoso to. Nah, duit kuwi digegem masuk mati ya ora digawa. Nah, bener. Sing apik donga. Heeh. Donga kuwi arep posok besok ana ing alam barzah, tetep donga niku tetep tumiba, Mas. Ngoten lho. Heeh. Ngono. Ayo ndang ngomong. Ora omong blas. Alhamdulillah Alhamdulillah ing nyapa. dalu menika saged marak suwan wonten ing dalemipun inggih menika Bawa Joko. Nggih. Inggih menika juragan rosokan mugi-mugi Kemawon. kemawon. Juragan iwak. Duduk juragan rosokan. Itu sok juragan rosokan wayangan keri. Oh, tak kira juragan rosokan. Kapien klambi Mas, omongane terus bleset. Dua Kapien klambi dadi omongane Pak terus Labine bleset. meling-meling nganggo bros. Apa tulisane iki? Menika tulisane aja dibayar. Niki ambek niki Keraton. trah kula menika sejatosipun nun sewu tasik kerandah utawa abdi dalem wonten ing Kraton Solo. Wow. Kula menika termasuk kedah gelar RM. Raden Mas. Rosokan menungso. Oh Tak iya. kira ya Raden Mas wae piye. Alhamdulillah. Darah biru niki, Pak. Darah biru pucet surat tanggapan. Suwan wonten dalem Pak Joko Pak Santoso, Joko Pak Santoso, Bulilis. nggih Bu Lilis. Netake Kang Putra. Netakaken ingkang putra inggih menika Mas Lintang Akbar Gangsar. Wah iki lho jenenge abot. Lintang Akbar Gangsar. Lintang ki madangi, Akbar ki gedhe, Gangsar kuwi lancar. Wah. Dadi pepadang kang gedhe insyaallah bakal ngewi kelancaran marang keluarga besar inggih menika Bapak Joko lan sedayanipun. Niki lho, Amin amin. mulane ditetak, disyukuri. Wujude syukur marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah besok sing bakal neruske perjuangane keluargane Bapak Joko ora ana liya ya Dik Lintang iki. Lho, rai koyo jangkar iso omong koyo ngene bocah iki. Jangkar cengelmu. Omonganmu mau meneng Tapi Pak. dosa apa kok dosa? Dongane apik lho Omong iki. sing berbobot ngene iki lho. Dongane apik lho iki. Lah lek dongane apik muni dosa wis dosane apik iki dosa apa sing apik? Oh. Kleru lek ngomong. Donga. Lah ya donga. Lah ngoten lho. Dadi Lintang ki besok sakwise dikitan utawa ditetak iki besok bakal neruske perjuangane wong tuane. Nggih. Taruna ngungkuli Ngungkuli napa? bapa. Nah, kleru. Apa? Donga sing taruna biasane ngungkuli bapa kuwi donga sing kleru. Ya bener to, Jo. Salah Mas Sigit. Kok iso? Iya lek bapak iki tumindake apik, bapak iki profesine apik. Lah lek bapak iki profesine elek, Upamane. maling. Heeh. Didungake. Le, sok ben kowe bisa dadi taruna sing ngungkuli bapa, kamangka bapake maling. Terus? Apa sok ben ki anake dadi maling sing hebat? Ora iso.
Ya lek lanang, lek wedok. Weh. Delah ibu iki nyambut gawe open BO. Walalah. Ah, ngene mboten. Open BO, Apa wi? open BO. Sing biasane iku lho. COD ta? Ya kuwi lho. Micak. Baik. COD iki codot piye? Ah kok bocah-bocah lek guyu tenanan. Lho open BO bahasa sing saiki milenial ngene iki open BO. Lek basa sing biyen begengge. Iki to? Oh iya. Lah lek anake wedok sok ben nduk wis sok ben bisa dadi taruna sing ngungkuli bapa. Lah lek ibuke nyambut gawe kaya ngono, apa sok ben ki anake kok ngladeni wong 15. Iya. Donga niku salah, sing penting salah ya. salah Pak. Lah sing Donga bener- sing bener menika bisa besok anak kuwi bekti lan migunani tumrape nungso lan bangsa lan bekti karo wong tuwa. Sampeyan rungokne Mas. Iya. Ngono lho Mas. Heeh. Lah kowe kok ora bekti karo wong tuamu piye? Lho, bekti Mas. Bekti apa? Wong kowe iki nyekar wae ora bekti kok. Lha apa? Ora bekti, Mas. Kok iso? Lah dek wingi nyekar kula tot nilu kleru e. Kleru piye? Lah pripun? Bosok kula ken dhisik wong sing cedhak omah niki. Heeh. Lah nyekar tenggene sareane bapak niku kleru kok. Pak Jo lega. Pak Jo lega. Heeh. Lah roro niku kula lak ngeten to. Kowe ning ngarep wae Mas aku ngono. Heeh. Aku tak ning mburimu aku ora ngerti. Iya. Lah kok niki roro nangis gugu to. Heeh. Bengi niku jam 2 bengi. Kula mulih king Samarinda. Lah kok roro mak bluk terus nangis to Mas Sigit. Jam 2 kok boleh ke Samarinda iki pesawat jam piro? Sore ta awake dhewe. Awake dhewe Tak kira lek enek pesawat Mignet. sore terus kok Blitar. Lah ngoten niku lah kok nangis to Pak Sigit. Heeh. Sate Mignet. Kula iki trenyuh. Ternyuh. Basa roh sarane bapak lah kok nangis gugur. Waduh, Pak. Sepurane aku anu coklitik ora iso dhisik ning sare aku. Lah kula kaya ngeten to, Pak. Piye? Bocah iki kudune lak apal. Apal. Lah kok malah sing ditangisi keliru. Kleru piye? Lah kok tak delok iki, lho kok duduk tulisane dudu jo lega aku. Lah tulisane sapa? Sarmini ngono iki. Sareane iki nggon patokan jenenge Sarmini. Sing kurang bekti kowe. Nyapa? Bapak ki anggere jam 2 bengi gendakan karo Sarmini ning kono kuwi. Wong Ayo ning kono kuwi. tak tekone wifi karaokean ngono. Wong edan. Bocah kocok lah ngoten pripun jajal. Mula sing dikarepne Pak Joko Santoso Nah, kuwi sing dikarepne iki golek Sarmini. Aku isih kelingan piye? bapakmu karo aku iso aku ya dianggap anake dhewe. Oke no. Zaman semono kuwi walas nganti ning Rembang nganti ngono kuwi. Pas bulan Ramadan gitu Nah, gini kalau. Nggih, ya. Kelutuk iki telepon aku. My God. Apa Jo? Bapak. Wae lah. Bapake mati sing ditelepon aku sik. Yo mesti Aku iki jenenge. kelingan mergo bapakku ninggal. Sing tak telepon Mas Sigit mergo aku kelingan Pak iki sing ditresani mek kuwi tok. Apa iya, Mas? Wae tenan Jo. Tapi undu-unduane ora ngono. Lah kok iso? Pak iku benak tresno kono. Iya. Begitu Pak Erane kudu nak kono tresno dhewe. Ayo no. Ngono ya ora tau dijak. Loh, ayo wong ki gaweane dhewe-dhewe kok iso. Jadi repot ngono. Mula sing penting lak syukur. Sing penting lah syukur, Pak. Syukur. Kita Arepa ketemu lan ora sing penting tetap sehat Sehat. walafiat. Nggih leres. Muga-muga leh kagungan Bapak Joko Joko Santoso nggih. bisa kasembadan sediane kajangkah jinangkung Nggih. napa dados pengakrep-arepane mula-mula saya melu ndonga. Donga, Pak. Donga. Muga-muga anak sing dipun tetakaken sageta ngancik kadiwasanipun. Iya to? Ape tarung kuli bapak. Ora. Puput tarunane ngancik kadewasane. Bocah kuwi sing dikitan ora sah nyonto liya-liya, kuwi wis duwe pralampita utawa duwe sasmita utawa dicontoh mergo sesuai dengan profesine wong tuane. Apa, Mas? Profesine wong tuane apa? Penjual daging. Penjual daging ayam. Kuwi samu barang organ tubuh dari ayam itu kalau kita bisa mencontoh itu akan bisa menjadikan hidup kita Lebih sejahtera. ya kaya ngono kuwi. Mosok to Jo. Dari organ tubuh, Mas. Lho iya, Pak. Jelaske Pak iki. Rasa dadah. Jelaske, Ngono, jelaske. dadi tak golek sak nggon. Aku ora pati percaya karo omonganmu Gon iki. pitik jenengan tegeske. Niki Ayo. mesti iso ngartekke. Lawa. Gondas. Wiwit saka dhuwur sirah. Cucuk. Das kok cucuk. Cucuk sik. Cucuk. Cu. Cu. Cu ki saka tembung cucuk. Lah iya. Cucuk kuwi lambe. Heeh. Tegese insyaallah bocah sing disunat iki lambene ora bakal mirang-mirangne keluargane. Sama rukone, Pak. Ngawur apa ora Cuk, iso? Loh, niki ilmu tuwek lho, Pak. Iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong loro. Sing tak karepne kaya mangkono. Iya, apik.
Ngono lho. Cucuk. C menika cocok. U menika usaha. C kedua kalinya itu cerdas. U yang kedua kalinya adalah urusan apapun bisa lancar. K menika kreatif. Dadi bocah iki besok cerdas lan kreatif untuk menunjang usahane wong tuane. Dengan iki poi iki. Iki ming sak ndak cucuk lho. Ndas. Burung ndase. Endas. Kepala. Ndas menika NDAS. N nantinya kelak yang akan meneruskan perjuangan wong tuane ora ana liya ya Dik Lintang Akbar Gangsar. D. Dedikasi. Dedikasinya besok akan teringat di dalam skup keluarga besarnya. A. A menika alhamdulillah sing disunat iki besok dadi bekti dadi bocah sing migunani tumrape nusa bangsa lan agama. Oh iya lumayan. S menika salat, Pak. Senajan to cilik tapi salate ora bakal kendhat. Manembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Lho. Wis ndas gulu, Pak. Ndas sak gulune. Gulu. Guru ki sing dadi bimbingane. Dadi bocah ki lek bekti, bocah pinter, kuwi guru sing dadi bimbingane. Panutane yen disinaoni tetep ngrungokne lan gatekke. Ketok ki bocah iki, Pak. Kuwi ana pepatah mengatakan guru kencing berdiri, murid kencing bersembunyi. Lho. Piye tok berlari? Yo sik cilik, iki murid SMA perlu delik ngawur ya. Iya. Bener, Pak. Oh iya kegeden kok, Mas. Iya bener. Lu menika luar biasa. Luar biasa bocahe iki yen didelok insyaallah besok kedepannya bakal ngluwi suksese saka bapake. Iya. Kuwi sik gulu, Pak. Udon meneh nggon kene. Dodo mentok. Dodo mentok. Enek to iki? Ana. Mau ora nyatet lah. Dodo mentok. Ayo. Do menika dana rasa. Bocah iki sok ben seneng sumbang pinyumbang utawa seneng sedekah. Wong sing seneng sedekah insyaallah bakal oleh ridho saka Gusti Allah. Amin. Wong nandur bakale mesti ngunduh. Urung mesti pangan wereng iki ora ngunduh ya. Maksudku ya kaya ngono kuwi wong sedekah kuwi lho. Lah iya to wong nandur ora mesti pangan wereng ya pangan codot. Nata keluarga. Besok bocah iki ora sah di sepelekke, besok keluargane bakal ngluwi kesejahteraan utawa dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Lah kok kono lagi metune. Kok iso tekanno bareng ya? Somben. Iya. Ro, Pak. Dodo men. Oh iya men. Iki saudara mabur bar doro men. Iya. Mentolo. Wah, kejemno kuwi, Jo. Bocah iki ora duwe rasa mentolo. Dadi ora tegonan. Sapa dulure sing kekurangan bakal diwehi. Tok. Menika wis ketok. Wis ketok apane? Katoke. Ketok kepinterane. Wis ketok kepinterane. Nyatane bocah iki wis ketok. Bocah iki dilihat dari dini itu sudah kelihatan budaya nyatane sunatan gelem nimbali panjenengan gelar wayang nyenengne wong sak menembane. Betul lho, Pak. Kuwi sih dodo mentok kurang jangkep Pak Sigit. Menawi mboten wonten menapa menika suwiwinipun. Suwiwi menika sekilo 17.000. Maksudnya ki artine apa kok iso? Suwiwi. Sugih amal kebaikan. Sugih amal kebaikan. Heeh. Iki wiritan. Wiwit cilik seneng wiritan. Nah. Wiwit cilik seneng wiritan. Dadi suwiwi iki sugih rasa, wiwit cilik seneng wiritan. Seneng apa? Wiritan. Wiritan. Menika wirawiri turut ratan. Dadi mergo wiritan kuwi ben uripe ayem. Nah, kuwi minangka tandha rasa yen iman karo sing gawe urip. Ya ta, blonge tembange nek uripe ayem. Rumangsa aman. Dununge rasa tandha yen iman. Sabar narimo nadyan pas-pasan kabeh tinakdir dening pangeran
kanca kalawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja tak sia iku sunahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah Lah iki lho Jo, iki wujud nyata saking panjenengan Pak Joko Santoso. Karo dulur tangga rukun ora dak siya paring panglipur dana rasa tontonan wayang kulit bengi iki. Leres. Senengku ora kaya bengi iki ya. Lah kepiye? Didelok Pak Lekku. Sapa? Alek. Milikmu ya? Iya, saya. Kowe nek ngundang Lek. Alek niku. Ya syukur. Niku jujur, sumpah niki nggih Pak Lek kula niki gumun. Saya nemen. Kok susah nemen matane. Bojone ponakane kok ora. Ki mbiyen ki nitis ning kene saking Pak Lek gak mentolo nek sing rada kocluk iki. Dicecep Pak Lek dhewe. Nek bengi wayange yo nyusul aku tak critake bahwa Alek itu mbiyen pelopor kepruk ketoprak ning siswa budaya. Saestu Pak. Alek karo Pak Yoto. Yoto. Kowe wong loro isih do ngerek clear ya. Kula mbiyen jaman ting belik niki. Heeh. Belik ndi Pak? Belik. Kene. Ono. Heeh. Kula mbiyen ki melu ketoprake Rini. Heeh. Ya kula Yono, Yoto, Sopian, Win. Heru. Oo. Oh, dodol pental. Dodol pental niku. Yo karo Yono niku. Kok saya nemen to Yono iki akhir. Lah kuwi keluarga sepeda lho, Pak. Kok iso sepedal? Ndek-ndek ngono mudeng. Ndek-ndek ya. Ya no. Dadi kula ki yo melu seneng jajak mriki. Ya alhamdulillah ya. Kaya Rioni. Aku seneng Yono dadi penar latar ya aku. Tak comongi kok mangsamu. Benar iki sing rame yo Nami kula klitik. Nami kula klitik. Aku Yono nelongso. Dagelan asli saking Ponorogo derek detunga mugi-mugi sadaya saged mingga suwarga monggo detunga kang maha kuwasa monggo detunga mring maha kuwasa Kluthuk kaya adine lho. Heeh. nek kula niki napa-napa nyantol Pak. Nampi kula kluthuk. Alah ra iso kuwi KTP-ne ra jelas lho. Tepangaken kula. Lek. Saya nemen to Lek. Lek ngono. Lek. Kene ra iki Pak Lekmu lho kowe ora. Ngono kuwi angger kangen karo kowe ning nggonku terus kon call kowe ngene iki. Rumah saya aku dadi media. Kangen ngene iki lho kakean ciu ngene iki lho. Dodol iwak-iwake utuh ciune. Ora nek tambul iwak tablang iwake dipangan ini kuntek. Aku kelingan dhek dodol pentol ning gone Pasar Rembang. Ayo. Lah kok pentole disedek dhek mentem lah kok pentole dienggo tambul kasih cilik. Walah lek kok saya kucluk lho. Palekku ya. Lalo. Nano. Ayo kowe lho. Nami kula aja kluduk. Kayak nonton Jojo. Lho. Kok gene lho Pak Sigit kowe ngripta piyambak kok iso. Kayak ngono. Tak kene ya. Sing penak to. Penak, sembarang lagune ora kudu kuwi. Jenengmu Jok Kluthuk
Kowe tak jikoke nada tinggi. Lah kula Aku mbosok pindanggonmu kene ketularan alek ya. aja dudu. Ayo sakmono lara sakmono kok. Kedu. Jenengmu Joklu. Nah, nek Apik kuwi wae. Ra usah liyane ben padha kancane. Tanggamu nuntun undang. aku nuntun jemping. Tanggamu mangan iwak. Aku mangan ndokku dhewe. Dudu wirten. Bleset. Bleset. Mau cakepan kecepatan ya? Bakune malam hari ini kita reuni seneng-senengan. Ndokmu dhewe karepmu. Lah nur adoke Kecepatan ya? ora masalah. Nadane mana bingung kan ya? Diganti sing penting selawat tok. Selawatan. Coba tetep. Ayo. Matur nuwun Pak. Apa sih? Nadane menyuruh. Nyuruh Mas ya? Nggih. Ning anu F. Tengah. Lalo. Matur nuwun Pak Joko. Nimbali kula. Kula namung saged memuji. Mugi-mugi Pak Joko kathah rejeki. Sampun karsa Hani imbali. sampun karsa Hani imbali. kula matur nuwun penonton sedaya Ingkang sampun tresna kalih budaya. penonton bengi iki tak dongake iso munggah kaji. Penonton sedaya tak dongakno ahli suwarga. Penonton sedaya tak dongakno ahli suwarga. Apik dungane apik. Ngomong ya Mbak Nyel ya ndonga. Ning aja lali Ora lali teko. nderek dalang iki. Dalang iki pancen ngangeni. Adi sawang bagus piyayine merati. Dalang kisikit apik anggone sanggit. Dalang kisikit apik anggone sanggit. Apa kok iso to? Dengaren kowe ngelem aku, Jo. Tak anu, Pak. Sedaya niku lak apike lak saling menjunjung to, Pak. Lho iya. Lho ngono no. Tak awis. Ora dalang wae. Isih ana yoga. Yoga. Apa iki? Mudara. Piye? Kok yogane kedawan iki langsung ceklek. Ya aku ya kalau mikir kau iki. Yoga cakrane Ning Cakra. selamat donya akhirat. Yo, ayo kowe. Insya Allah ora senang maksiat. Yoga sakmene mbane yen tak sawang sregep salate. Yoga sakmene mbane yen tak sawang sregep salate. Kok iso tenan to, Mas? Ayo ketok yo lambene dagelan Ya, pancen Mas. wis nglunyu ngono kuwi. Sing jujur. Ora amung yoga. Isih ana sinden. Ana si
Ayen disawang kono ngerti sinden Mbak Yosi. Sinden Mbak Yosi senajan ayu tur sregep ngaji. Sinden Mbak Yosi wajah ayu tur sregep ngaji. Loh, Jan patus iki Pak. Coba. Sore. Pak Lekku Alek. Ayo. Ek untuk ek lho. Ayo coba. Pak Lekku Alek Asik. asrine yono Nadyan tumindake ngene saben dina. Terus ayo ngene saben dina Nanging apike ora ngejak kanca senajan ngene besok mlebu suwarga. Senajan ngene besok mlebu suwarga. amin berarti kono mlebu swarga Mlebu swarga. Dekne mlebu neraka lah rumangsane kowe mlebu swarga kok. Dek. Swarga tapi sak jam tok. Dadi terus sak jam. kok sajam tok lambemu kadung kono nyeneng-nyenengke kok iso Loh, wong ki tumindak elek, Apik. wong ki tumindak elek mesti tau nglakoni apik. Semono uga wong tumindak apik ya mesti tau nglakoni elek. Nah, ya Mergo menungso ki menus-menus kakean dosa. lah kuwi lho sing goleki lak ngono kuwi Mas coba mesine tanjange ya. Oh, lah, monggo, ndera. Bener, Pak. Iki kawitan saka Blitarmu Mbak Yosi sing sering ngaji. Wonten. Nggih, nggih. Slendro songo, Nggih, slendro nggih. songo. Nggih, nggih. Menika Iki Blitar tidak mau ya, Jo? Lah nggih celak anu ler kula Pak Igit. Ah, disepoti lagu kene. Loh, monggo. Awan-awan mlaku Ora nggawa payung, sandale diseret, ramaane mendung, Surabaya geger fungsine Madiun Madiun Jakarta janji rukun. bahanmu biyen lawas tak eling-eling, Dik. Oh, Pak. nggih nggih Gue ngene gue spot ini wah. ning mboten kok ngeten iki Pak Sing piye? kudune diteruske wong urusane kalih wayang kok Heeh. panas-panas mlaku ora nggawa payung srandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger ngungsining Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka nek wayang yo gandengno Piye? jare Semar wong urip kudu sabar jare gareng sing ra jujur dadi dekleng jare Petro sing sayo kuwi matuk jare Bagong seneng nabung ora bolong ayo bersatu Bapak Joko dimen maju ayo bersatu keluargane saya maju lho ngeten iki Dagelan cerdas ya. lawas tunggale enten mleh lagu ngeten iki aja padha nelongso jaman rekoso urip pancen angel Kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. ulan aja padha Yen dikongkon ya sing temen. kalau ora jare Semar to Heeh. nek iki beda maneh iwak sapi Dipangan marai gizi. iya iwak wedhus Dipangan ambune plengus. Wi. iwak celeng Dipangan ya ora kaneh. yen iwak babi siriane para nabi panganan nyawa ini enak lho ki mene sik Lali. Wah, mbok geblak meneh.
Loworo ya. Lah senengane lah yo ngono kuwi jual beli to. Ya sih. Dalam. Piye kabarmu, Nduk? Alhamdulillah. Aku seneng. Sarene awakmu ki sakwise urip ning kulon iki, wah saya pinter ya. Makmur sesuai dengan badan meteorologi dan geofisika, kamu sudah termasuk sinden sing cerdas. Kok saged ngoten? Antisipasi suasana nggih penangkal petir perasaan. Lah pancen yo. Kuwi cunduk mentel, Cuk, jak kluduk. Kuwi siji penangkal petir, loro nggih tombo mripat. Ya. Lah kok kita mbok mripat. Ora percaya culukno matane kuwi. Tak mlektes. Lho apa, Yes? Menika gagrahipun khas saking wetanan. Wo tenan, Iki. Mbak Yosi Dian Pratiwi nembang wetanan. Wo, jane nembang wetanan lho biyen iki main ketoprak karo aku penonton do salut. Mergo apik. Wah, apik. Kuwi dadi apa musuh Haryo Penangsang ae? Oh. Kali nyamat. Kali nyamat. Saiki ganti kali banjir, Pak. Dadi kali dawe. Kali nyamat iki dadi kali untuk. Iki. Bojone kluthuk riyen nggih rol toprak, Pak. Masa? Inggih. Rol. Munggah panggung niku wis Wah, pangeran penontonnya keplok-keplok. Weh. Kadung munggah lali ra katokan tadi. Iki melenus ngoten tok niku. Sing ngono ya awakmu tok. Wong-wong medo percaya. Haryo Penangsange kae, Klitik. Kula, Pak. Ono. Iki kali nyamat. Iki dadi gagak rimang, gagak rimang. Rol. Gagak rimang penting lho, Jo. Nggih, nggih, nggih. Penting lho. Oh, lah. Anu man Pak panjenengan ingkang nyaraken mawon. Nggih, ketoprake. Sebelum toprak ketoprakmu sing biar, ketoprak sing biar. Oh, Ketoprakmu sing biar. wangsit gumelar wis dadi beda neh ceritane. Wis wis. Kuwi ketoprak khusus syutingan. Omongi dalang Pak yo. syutingan. Kuwi udah sing duwe ning kono lho kawasan ireng lho. Oh, maksud ya cah. Heeh. Ini kentongan-kentongannya gede-gede. Nah, ini. Jadi Pak Joko menanggap wayang, menanggap ketoprak. Oh. Jane yo ben wayang tok toprak esuk ben anggap dhewe neh. Oh ngono, iki dadi siji kok. Oh, borongan. Dikorting. Apik. Gebiar gebyur. Kebiar, Pak. Kebiar. Adus lho. Dalu mriku pagelaran ketoprak wangsit gemelar. Apik. Kanthi lampahan Haryo Penangsang. Ipun dene bintang tamu dalu menika Cak Jo Klitik maragani dados Haryo Penangsang. Kali nyamat dipun maragani dening Yosi Dian Pratiwi. Mantuk. Ipun dene bintang tamu saking Kutha Blitar, Jawa Timur. Cak Jo Kluduk. Nggih menika dados ula. Gagak rimang. Mosok bintang tamu dadi ulo. Gagak rimang. Dan lho, Mantuk. matuk ngene lho. Lah kan dia tadi. Kados pundi gancaring lampan dalu mriku sugeng mirsani ngantos purnaning lampan Haryo Penangsang gugur. Duar. Hai, kali amat. Wah, ketoprak kok nek. Hai. Ketoprak kuculuk ya. Ya lho. Ketoprak kok nek. Hai. Lho, Hei. bahasane gaul kok. Hei, kali amat. Oh, Ora, hai. Kaya Pak Deni. Hai, kali amat. Piye Aryo Penangsang? Lek-tek. Ojo nggo dolanan pedhot. Ora lek-tek. Lenteng kok ngawur. Ketoprak ki nek tukang lek-tek, tukang mercon nek. Dadi lek-tek. Iki lampune kari siji, Jo. Jeleke. Karek siji ki tok pedhot bahaya. Rambut. Kali amat. Piye Aryo Penangsang? Iya kene. Pedhot nyok munyok. Lek-tek. Ah, kowe kok iso. Ben oleh tambahan 3.000 ngene iki. Ndak malah dipotong 50 kowe kok. Ya kene sing metu. Mong kowe dhewe jakrek. Ora ngeleh-ngeleh panggung tuh. Loh, Iki lagi iki Haryo Penangsang teko ning nggone padhepokane Kali Nyamat. Oh iya. Peteng. oh, pedhot. Aku sik bertapa ya. Kali amat. Apa ana prajurit sing maju ning palagane? Ya kene kowe salah sawijining wanita sing sugih kendel bendowani ngadepi Haryo Penangsang. Aryo Penangsang. Senadyan to aku wanita, ning aku ora bakal tumungkul karo kowe.
Kali nyamat. Piye Haryo Penangsang? Yo. Apa kekarepanmu dene kowe teka marang padepokanku? Sawise Sunan Wis kaya lampune Tulung. bimbing. sawise Sunan Hadirin ndak pateni. Yo kene banjur kowe sing maju kali nyamat. Pancen tak sengaja aku maju bakal ngadepi kowe. Kali nyamat bakal sabelo pakti sabelo mukti. Kali nyamat, Piye Haryo Penangsang? wirang aku ngadepi. Satria wanita sing kaya Apa kuwi. sing kok karepe? Yen Haryo Penangsang sapa wae gigrek ngadepi ya kene mung sakali nyamat. Senadyan to aku wong wadon, ning kowe urung mesine iso menang kelawan aku. Tinimbang beset. Nah, tak omong sik Mas aja tuk-tak-tuk sik. Tak Ketoprak omong sik. ngene. Ya, aja kenong. Ben kita nges. Ya nges-nges nek tuk-tak-tuk kok ya. Lah, Lah pedhot to wis dikandani kok. Lah bar wis. Kali awat Piye Haryo Penangsang? iman kulitmu tinimbang beset ngadepi Haryo Penangsang ini. Laktik. Luwih becik kowe nyawija marang ing Jepang Panolan. Ora sudi Haryo Penangsang. Syukur. Men ketoprak kok purikan. Kok purian piye? Ora nesu piye angger Haryo Penangsang ngomong tuk, kali nyamat ngomong tuk iki lho. Lah terus ngesi ning ndi? Kowe melok dapuk ngono, melu dapuk. Iki ben Ngese. dicekel Pak Sige. Ngese iki ning kentongan iki. Lho, Kok iso bener, kentongan nges? ketoprak iki kasih ya ning kentongan. Ya ngerti aku nek ketoprak. Ya tapi lek sing digawe ketoprak kene iki lak kentongan lanang. Lah iki Iki sing tak gawe kentongan wedok. kok iso? Lho, lho. Wong edian. Gore-gore. Sunggonmu kene kono ora melicat kabeh. Angger tak dudai mesti mbok suwun to. Roh ae kowe. Iya ting aku. Biadok melek. Kowe suwi ra krunguan pisuan biadok melek. Nek coretan kan mangklekane ngono. Bangkreane ngono. Mangklekane. Anjing. Ngono ndang dadi Dadi napa kok? Gagak rimang. Gagak rimang kok kowe. Kentongane kaya ngene, kaya Pak Kucing kali ombo. nggih. Lah kleru, Pak. Kali nyamat Piye Haryo Penangsang? luwih becik Paten ono. aduh atos lho kuwi nyok Malah kaya gending luwih becik lara ati. luwih becik kowe nyawija marang ing Jepang Panolan ing Senadyan to aku wong wadon, aku ora bakal tumungkul marang apa kowe. pajang wis Aku ketan wani prajurit ngadepi kowe. Yen pancen nyoto-nyoto kowe satriya, adepono aku. kali Aku nyamat ora bakal mundur. Jarane apik. ora enek jaran blangkonan iki ora enek ini Mbak anu mundi selimut mundi Senjang. Selendang. ben kita nges Oh, taline. Oh, sing tinggi pekah. Oh iya. Kaya jarane sabar. iki biasanya sing dadi jaran Alek Wah, Oh, ngono. tapi ra jaran blo nek hei Alek Kok Alek? kali nyamat Piye Haryo Penangsang? ing papan kene aku bakal ngadepi kowe kali nyamat ndak eman sepisan maneh ayo kowe Aku ora bakal Nyawit, yo tumungkul malah ing marang Jepang, kowe. Haryo Penangsang. piye Yen nyoto-nyoto kowe wani marang aku, adepono aku. kowe tetep belok Adepono ngadepi aku. Haryo Penangsang hei Adepono aku Haryo kali Penangsang. nyamat Yen nyoto-nyoto kowe satriya. urung ayo. ngerti sapa ana ing sak pangarepmu kali nyamat bakal nabur kowe kali nyamat hei kali nyamat hei siap oh ayo wes ayo minggu jan Haryo Penangsang. Ayo, yen nyoto kowe satriya, bujungen aku.
bujungen mlayuku. Nyawat. Datu. Ing papan kini kowe wis nino Aryo Penangsang ing. Apa mbok kira Aryo Penangsang dikrek ngadepi kowe kalian? Ning nyatane wong kowe ki satriya, ora iso ngadepi wong wadon. Ayo Dutono. Ndau peritan kowe prayulan. Kowe satriya. Ndau berulang prayu. Bujungen aku. Bujungen aku. Pas padalo. Dan tak ubur kowe kalian. Iya. Os. Iya. Oh. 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 Ayo. Ayo. Oh. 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 Kiamat. Piye Haryo Penangsang? Licik kowe kalian mating. Ing papan kini kowe goroh. Kowe kondo. Apa ta? Ganti bos. Iki sak arep perang lho. Ganti piye? Oh tak dadi Aryo Penangsang. Lah Lah apa? apa? Dari carane nginang ini ya jarane laku-lakune bosok. Jaran Oh, dapukane ganti. Ganti lho bos. Oh. Laku-lakuku mbok tungkak. Lah yo. Lah wong ra enek pancian lah yo. Ya wis gagak rimange klitik. Oh. Mboten. Oh iya, beneran. Oke, siap. Oke Haryo Penangsang kok raine. Sawan apa bos? Ah. Hei, Piye? gagak rimang. Kok gagak nih? Kali nyamat. Kali nyamat. Kali nyamat. Nah. Kali nyamat, Dek. Heeh. Kali mayan. Mayat matamu. Kali nyaman. Piye Haryo Penangsang? Apa sih kok karepe kowe tumeka nang padepokanku kene? Iso ora iso kowe bakal tak boyong ana ing Jipang Panolan. Aku ora bakal sudi kok boyong. Luwih becik aku mati. Sabaya pati sabaya mukti. Tak labuhi tresnaku marang Kang Mas Hadirin sing wis kok pateni. Jaranku tau melu sirkus. Sirkus jare. Kowe bakal tak boyong ana ing Jipang Aku Panolan. ora sudi melu kowe. Tak dadekne. Enggak bakal nakal. Oh, mesra karo jarane ya. Ya ampun. Aja kaget yen kowe lagi wae metu kok gedokan ya. Sepisan maneh tak ambali. Kowe tak boyong. Enggak pareng nakal. Asik. Sepisan ora sudi. Ping pindho ora sudi, selawase aku ora sudi tumungkul marang kowe Haryo Penangsang. Aja nyelentak-nyelentak. Bundul mbok selentak. Kali Piye Haryo Penangsang? sepisan maneh tak ambali. Kowe tak boyong ning Jipang Aku ora Panolan. sudi melu kowe Hei! Haryo Penangsang. Piye? Ora sudi. Kae lho jaranmu kae lho kok iso Haryo piye kok rene. Sepisan maneh tak ngomongne piye kandang. Aku ora bakal sudi. Ora bakal sudi melu kowe ora bakal sudi tumungkul marang sliramu. Yen Haryo kowe ora Penangsang. sudi bakal tak dopari peksa. Kali nyamat. Neng ndi playumu bakal tak bujung. Bujungen aku yen nyoto-nyoto kowe satriya. Yen nyoto-nyoto kowe iso bujungen aku. Yen pancen kaya ngono prasetyamu bakal tak bujung kowe kali nyamat. Oi kali nyamat. Haryo Penangsang ngadepon aku. Bujungen aku Haryo Penangsang. Kowe jare jaran kok celeng. Tak ngene sih. Oh. Kok jalan rudis ya. Aduh. Aduh. Melayu weh kali nyaman. Wes. Ah! Oh! Ya! Ah! Bujungen aku Haryo Penangsang. Ah! Oh! Wes. Ah! Oh! Ayo Haryo Penangsang bujungen aku. Oh! Ya! Ya! Apa ini? Apa ini jaran kok ditungkak? Jaran-jaran undur-undur ya. Ya kok iso nesu lho. Nanti pekak kudu lek maju to, Bos. Maju yo Lah kok maju. grembuk-grembuk. Lehmu Lah kok iki ngene kleru. pas. Gonku nyelempet ning mburi. Wis saiki kedomprake rampung, kedomprake Rampung rampung. piye? Mungkin-mungkin rampung. Semen langsung gunar lah kali iki lah ya.
Lakone iki sing main aku Awang karo Bu Awang wong telu. Tok iki fragmen ngene iki. Ya aku ya nderekne no. Kowe dadi apa sebagai apa tugu? Produser. Oh, produser. Ini ya sak gadu-gaduke, Mas. Heeh. Wong ya sampean ki gawe lakon ya aneh-aneh kok. Heeh. Apa? Apa? Arep usul apa? Arep usul apa? Enggak. Kowe arep bawa, iya ta? Arep bawa. Ora bawa piye? Menggeh-menggeh ngene bawa. Iki pamundutan terbanyak. Oh iya, heeh. Iramane jaipongan dangdut iki. Oh, ngono. Heeh. Iya iya, heeh. Penggemar-penggemar Sige Channel minta terbanyak runtah lagune Mbah Dul Sumbang. Oh, ngono. Padahal yo kerep metu lho, ya ya, heeh. Runtah. Iki secara langsung. Langsung. Lah ora langsung ya, Pak. Iya. Ora kata ya. Ora to. Sowen apa? Kowe joget to, Jo? Nggih. Lek. Ya, kunjuk kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club ingkang rawuh, Pak Sis, Pak Kasmani, Mas Widi, Dulur kula, Mas Waro, Mas Eko. Anu, adikku Pri. Heeh. Arum wis kabeh lah. Oh, iya iya. Bojone Indra ya. Heeh, iki pemain-pemain ketoprak dulu-dulu kene. Niki pancen begini iki pemain-pemain ketoprak kula kelumpukne dulur kula. Heeh. Wis kelumpuk tak bong. Niki Kok iso mlumpuk Ki mau Bong piye? aku sik kok ngawi dibel karo adikku si sapa? Indra. Indra. Piye? Bojone Indra nek Cilacap, bojone ning omah. Ora usah mampir ya, Mas. Tak cepakno rica-rica kok. Iya. Bos saka kene lan ndok rica-ricane. Payu, Mas. Payu wek. Payu wek. aku gumun kulek wong kene ngarani Kentucky lho. Apa kuwi? Pitik mekrok. Lagune runtah ya, Ja. Nggih, nggih. Coba. Dados. Ewer-ewer. Sik. Yosi dia Nuratiwi. Cakraning Rat Indonesia. Hanona alusirung alus biwir ditompoti harus betiki kilomani mulus ngen hai jangan bisa kelakuan si kasetan gunta ganti jalur itu
Sirik daun dalam minggu. Satu lagi. Jangan Nah aku naon ugel luban-luban. Nah aku naon lubangon luban gelis. Jika nama ngerasa asai hati rumah bisa bayu asa saha kutu kena jadi cilaka. sikat le. Oh. Luar biasa. Dene kon jarane diem menika mbok. Nadyan to tanpa keyboard ning runtah iso Lho digawe. iki sedaya menika ingkang race lah panjenengan kalian Kanca-kanca. Pancen lelagon menika kakek siyu ngeten kantane muntah menika. Kok mutah runtah. Muntah. Ya saiki sing penting lagu modern ning iso digarap karo gamelan. Ayo. Nggih. Ngoten. Mbak Sulis ya. Tasih ngoten nggih. Oh iya. Siap. Wis saking Blitar. Nggih kalih garwa iku. Oh nggih. Ngatek Lis. Kowe pancen ayu Kaya ratu kancana wungu. Eman-eman tenan. Yen ayu mumbanggo obralan obral janji Jarine ka pengen mukti bareng sugih bondo banjur lali apa-apa. tok munong Bathukmu sing nonong, rong mungir irungmu sing bangir, bemu wis rambemu sing tipis. let mureng Mas Jok Luduk. Aku ora mlebu. Apa kuwi? Lah ya manut Pak Dalang to. Iya lho ya. Kowe pancen ayu kaya ratu kancana wungu. Eman-eman tenan yen ayu mumbanggo obralan obral janji jaremu kepengen mukti Bareng sugih bondo banjur lali apa-apa. tok munong bathukmu sing nonong, rong mungir irungmu sing bangir, bemu pes lambemu sing tipis. Apik cocok. let mureng Aku rawani. kok rawani ngopo Wis murung aku rawani. wis bape Tuk munong bathukmu sing nonong, rung mungir Irung sing bangir, bemu. bemu pis lambemu sing tipis. Ah ukara sing Lah, terakhir napa Pak Sikit? let mureng Elit mureng. Ah kuwi apa? Let mureng. Ya apa? Lho, kulitmu sing ireng Sulis ketoke kuning ning asli ireng gandeng diwedhaki terdadi putih iki lho, elit mureng. kulitmu sing ireng Kulit. Kulit ki kulit. kulit Tiwas aku rawani. oh lah Apa omong kulit wae ngapa rawani kok? Tak kira silet. wis oh tak sampluk lampu Kulit kok ora kok ngomong kaya ngono kuwi lho. Silet pitik lho, brutu lho. wow bruto iya Brutu.
Ulune. Ning niki biaya lus lho, Kene Mas. Papua ya. Ora kena nggih yayaan lho. Sinten Mbak Sulis? Yo iki to. Masa ta? Nggih. Niki nek nggo yayakan meteng kan iki. Lho, kok iso meteng ki ya ora. Delok saka karakternya kan beda Iya, sama iya. si. Iki mau kita semangat aku dot nek garwamu ya, Mas ya. Enggih Mas Ya, ya, ya. Kluduk. Ape. Ya. Mas so- Klidit. Nggih, pripun Cahayu? Tembangnya Kabarnya apa? sehat toh? Wah, yo sehat toh. Nggih. Ayo nek kepiye-kepiye ki seniman ki tetep harus bisa jaga kondisi fisik. Ya, ya. Mas Kluduk, Dalam. asam uratnya piye? Ya, wis mati iki mau permen kacang mau lah gitu kene kemeng-kemeng piye. Lah kemarin kumat lah ora tuku, njaluk marahi. Nek tuku ora kumat. Lah aku sare ngono lho. Heeh. Sulis, dewa apa, Ndak? Pamundutan menika udang kuning Mbak Sulis. Menika podang kuning nyen pangapunten dereng saged dipun pinangkani menika dipun gantos podang biru. Podangnya diledek luntur. Heeh. Karya Mas Darno. Mas Darno. Ngawi. Sampe takut. Ya. Dalan Darno yo ono. Oh, alah Mas Soko. Nanti juga lagunya Jo Klitik, Jo Kluduk. Nggih, siap. Yo laguku barang ya apa. Lagune Mas Doyi barang mungkin dipun. Oh Mas Doi lagune nggih kathah lho. Lagune iki jos. Oh, podang kuning Mbak Sulis. Nggih, Mas. Nadyan wujud demo maksi. Oh, ngagem ral. Bowo. Bowo. Kok Suwe ra yo. Bowo cara dangdut ra. Terus saiki ral. Ral. Ya gone cakran lihat kaya nom-nom. sing tuwa dipateni. Ora, sing itu air keras lagi sampeyan iki. Ben awet kok dilungguhne tok ngono ta iki. Sok ben Mbak Sulis duwe gawe sampun, sunatan. Tanggal 10 bulan Juli. Kok ngerti, Ya, Mas? ya, ya. Teko lho iki bintang tamu Iki niki. mau mak garwamu oh jeneng iki Nangis-nangis njaluk tulung. Paling jauh, ya. Ya. Ayo Lis. Bojoku dek nangis-nangis ketaton. Ora usah diceritake neng kowe. Nangis Ora usah mau ceritani bojomu wis WA aku. Priben iki Mas Sigit. ora nangis ketaton ki ngene Mas. Iya. Masalahe wong ki tatu ora mergo tresno kok. Mergo suwe ora ketemu kahanan saya tak tinggali lunga terus ki lak ya malih ngono ra penak. Terus tak eneke bojomu pengen apa turutono. Pengen tumbas ninja. Wis kon tuku ninja, Spiderman, Batman kon tuku kabeh. Ayo. Ya. Nadyan wujud. Piye Mas? Aja mbok guyu to. Temong paksi. Ora. Saru. Mal mesti nek Seniman ki aja ngono kuwi. Nggih ukara ki ngurmati wong nembang ngono. Mangan. agawe. Wis ikut. Aduh. Ya. Biayaan. Kowe ora ngajeni. Lah iya. Sinden dene wangi nembang kaya kene mbok sambi madangi. Ketoke ning omah ra tau dipakani bojone. Seniman ki ya menungso. Luwe sak wayah-wayah. Aku iki lambung kuwi lek kumat medeni. Lah piye? Terus alasane lambung. Lambung ki ora oleh telat mangan. Ya. Terus Monggo. mangan kowe. Sugeng Monggo dahar. sekecak kendar sinambi. Nganggo kecap ora? Tak wene kecap ini. Pacok. Wah, kecapmu ra ireng ogah. Cap Raja Wali Pak. Iya. Putrane pun tambah dereng Mbak Sulis. Putrane pun tambah melih dereng. Dereng nembe proses. Oh, Ah, nggih. sudah. Nggih. Aku langsung tak tambahi sitok iki tak tambahi neh. Apik. Ya, tambah lanang Tak wedok. tambahi cangkeme. Tak tambahi neh anake. Tak kira tambah masalah, ora ya? Ora, iki pokoke harmonis. Wah, tambahi perkara iku. Ya nduk ya. Lalo lale lalo. Halus manis nengsem make. Mbok domongin gating kok piye. Ben timbang masuk angin pin madang. Sakne aku karo bocah iki mesakne Mas. Heeh. Bocah iki terus ewu. Iki.
Kowe iki dijak omong-omongan mangan iki lho. Mbok ngajeni Mas Sigit sithik nang apa to? Lambungku kumat. Alasane kok lambung wae lho. Ndok barang ya doyan lho saiki modele. Ora alergi lho. Ya timbang mangan ndoke dhewe malah. Oh ya bener, bener Pak Santoso iki ya hebat to. Elis. Agawe. Posuwe. Kula Ndek bengi ana dagelan ngene iki. Nggih. Anakku sing jagat melu joget. Oh, telu. Engko bar iki awang joget. Apa-apa. Anakku ki saiki wis entuk tanggapan dhewe Mas, kaya anak jenengan. Dagel. Nggih, benjang bibar bakdo Riyadin niku tanggal 2 Mei. Oh iya. Niku ditimbali piyai Taiwan. Budal dhewe ben kono, padahal sik cilik lho. Niki pun neruske jejak jenengan. Mayang tanggapan dhewe. Anakmu mbok warai kaya putrane Mas Sigit. Sariyaya iki budal dhewe. Ning ndi? Tanggapan to. Maling. Amin. Apa-apa. Muga kecekel polisi. tiru bapakne. Bapake penadah kok. Anake terus weke bapake ngono. Kaya sik kolu lho ndok barang. Elis. Goleki si podang. Sotone. Sampe ning daleme Mbak Sulis bintang tamune aja klitik. Terus ning daleme Pak Minto sampean to sing. Nggih, leres. Iya. Anu benjang tanggal 11 wonten Jakarta wonten Bapak Panglima TNI Pak Yudo Margono mangke lak nggih nderek. Oh, beda kula Oh, tanggapane kuwi tanggal 11. Selasa. Tanggal 17 Mas Sigit ning Jakarta. Oh, nggih Jakarta nggih, Pak. Mboten. Kok tak iya iki nyelurut rono. Sotone jos. Jahene krasa, jahene krasa. Wah, iya. 14 ning Jakarta. 17 aku ning Jakarta. Dengan 17 ya ning. Langke, pun pokoke klitik kutuk ben kulon naik. Ning Kementerian Pertanian. Pak Menteri Pertanian wayangan. Cocok. Arep tak usulke iki petani do jerit Pak Menteri sampean priye. Nggih, leres. Pupuk angel bareng wanci panen rego ku. Cuaca yo ora menentu kok ngono. Saiki tenan ndok masih di Somang, sementing somangan wis rasa tak kenyih. Terus wis. Aku iki tra dokter kok. Lalu Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi langgam sik irama siji terus rangkepke nggo mino terus dindangdutke. Anu Kang Putra Ora. Cah kuwi isinan. Lah awang iki nek pengen ngerti nom-nomane Pak Sigit ya nyom-nom awang kuwi solo. Kaya aku anteng. anu le sing aja kaya bapak. Sing nom kuwi sing lincah. Ngetang, ngulon, ngalor ngidul ngono le. Lincah ya. Lho Pak Sigit nom-nomane iki ngenten iki. Lho halus kaya awang. Halo. Wah, iki kaya tepung halus, harus lurus ndledek kok. Sotone Pak Joko jahene krasa ta iki. Bocah iki bakat sing diomongke jahe. Kowe mbok omong nek kakek jahe ngono apa piye kok. Buka saking vokal Mbak Sulis. Podang kuning bar kuwi dibacutke ndangdute Tali Tresno karya Pak Sigit. Heeh, Tawang Sari PT Tawang Sari. Yo, podang kuning sik. Yo. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng miterang gonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti mati.
tresno so. Lolai berdua karo Lila ini. Berdua. Tali tresno jroning rasa bosan ikat tumangan terus sanubari wong sikit sira tak nganti sadina kaya